Sulomo maring guyu, Pak. Nyapa to? Badhe teman-teman kali lek ya. Rebutan apa to, Lek? Oh, pengen joget. Oh, njaluk ngeten. Nyuwun ngeten deh, Pak. Oh. Iya, engko ana wektune, Sabar sik Mas Ulomo, sabar. Waktu masih banyak, Mas. Tenang. Oper, ayo Mbak NS, ayo. Narto Sabda, dudu Niken Salindri. Sampeyan nembang anu ya, pedang kuning ya. Podang kuning. Nggih, siap. Nah, pedang kuning sik tak duetne karo iki ratune pedang kuning. Oh, nggih, ratune podang kuning. Neng apa ku tadi channel men enek wo kolaborasine Ratu Pedang Kuning karo Ratu Loro Kuning iki. Piye ngono? Loro kuning. Nggih. Loro kuning. Loro kuning tegese awake kuning ngono kuwi. Wong awak kula niku jliteng kok kuning. Alah lek wong kaya sampean pira wene golek white ngono iso putih. Sontekne ngono iso resik putih, gampang lek ngono kuwi. Lah ora kaya wong anu kalau nyegat ning prapatan kae lho, diprodo kae lho. Pengen walah nganu, badut silver manusia silver. Manusia silver kae. Ah pengen putih nggih, gampang asine. Piye? Jegur gamping niku pun putih. Malah nganu, niku mengke to malah menglupas ngoten niku. Nah, iya. Kados perawatan yang paling mahal gitu. Oh iya nek ya aja jegur gamping to awakmu eman-eman no. Mesakne Pak Bukmu no lho jegur gamping ngono. Heeh. Lah tak jeguri malah ketoke malah apik kowe. Isih cilik. Tak jeguri kepinterane men saya profesional ngono lho. Iya. Semono e, bocah semono e. Ha iya. Kaya sak umure sak dhuwure Umi lho si anu ini Ken iki ngemun aku. Lah nggih malah gedhe kula. Ah iya, janjane mangane ya akeh kowe ya Ken, gedhe kowe ya Ken. Nggih wong Mbak Umi niki mame kedhi oleh kula sak piringe. Dadi wis bleb-bleb. Nggih tegese kula nggih awet enom to, Pak. Oh iya. Ya aku sing nganu sing nuweki lho malahan nggih. Mosok ngono. Wajahku boros. Sampeyan dulu ungkas kan nganu kan, apa jenenge semakin cantik. Lah aku 10 tahun kas wis kaya ibuke sing kaya. Sapa? Mbak Tutik, Mbak Gisel. Iki cah loro omongan kaya ning angkringan model. Lah ben wonten basa basi busuke ngoten lho. Ah iya. Bawane cah loro. Ayo jajal iki. Iki padha virale iki duwe penggemar dhewe-dhewe iki. Nggih. Ayo. Umi apa? Umi Mania. Umi Mania karo awakmu coba kan jenenge kan? Oh kula niku kathah. Wonten Niken Salindri fans, wonten Sanindi Ide, wonten Sandri Real. Heeh. Kuatah sangat. Wonten Sinden Bleguk. Oh, akeh ya penggemar. Wonten Ratu Kolosebo nggih wonten. Heeh. Lah bae duwe jeneng Ratu Kolomonggo barang kowe. Kolosebo lagu lho, Greng. Gong. Kala monggo. Atus mbek wingi kula napa jenenge maem niku lha kok lawe kala monggo. Ah iya ora apa-apa. Kala wanci monggo ki mlebu ya to. Wancine dileboni kowe. Agek nembang gek nembang. Dileboni kawruh sindenan kang utama ngono. Iya. Yo. Iya. Nadian. Heeh. Nadian nari bos kawruh. Sinten riyen niki, Pak?
Hah? Oke sih. Sut sik, sut. Sing menang dhisik. Walah. Sing menang dhisik. Jiro lu. Nah. Sik batu kertas gunting Jiro lho. ngono. Salah satu cocok. Menang aku. Menang kowe berarti kowe isik, Om. Ya wis lah. Terus aku pengen kabeh. Yo, Om. Nadyan wujud temong peksi akewite lining Ya. halus manis nangsa make loh lek sulomu maring guyu Pak Nyapa mosok to? badian teman-teman kali lek yo rebutan apa to lek Oh, pengen joget. oh njaluk ngeten nyuwun ngeten deh Pak Oh. Iya, engko ana wektune, Sabar sik Mas Ulomo, sabar. Waktu masih banyak, Mas. Oper, ayo Mbak NS, ayo. Narto Sabda, dudu Niken Salindri. Nonano Goleki si podang janar Nduk, sampean ngerti yen Niken Salindri itu nama tokoh wayang wis prisa? Kula Nggih. dereng. Lho ngerti. Niku sing pundi nggih? Kula kok madosi teng Google niku mboten muncul, malah munculnya gambar kula. Wah, kowe mesti mbukakmu mesti micat tak kowe senengmu. Ya, tulisan nang Wikipedia Niken Salindri wayang ngono. Lah nggih, mboten muncul. Ora muncul. Nggih, saestu. Lah ngono berarti kurang komplit Mbah Google. Niken Salindri itu adalah istri dari Prabu Puntadewa sing jenenge asline Drupadi yang menyamar neng Wirata ketika itu Pandhawa bar kalah sesukan dadu karo Kurawa terus dibuang neng alas 12 tahun terus delik neng Kraton Wirata Kutha Gara Wirata lamanya 1 tahun menyamar ganti nama dari Drupadi menjadi Niken Salindri. Niku tokoh sae nggih. Sae napa won sae niku. Nggih, alhamdulillah. Niku menjadi abdi di keraton melayani anak raja yang namanya Utari. Namun kecantikan Niken Salindri itu membuat geger di negara Wirata karena adik raja yaitu Patih Kincaka dan Rupakinca itu keduanya jatuh cinta sama Niken Salindri. Niken Salindri itu bilang kepada Prabu Marsupati, saya itu sudah mempunyai suami. Suami saya adalah Gendruwo. Nah, ngono kuwi. Niku suamine sinten? Suami Niken Salindri. Gendruwo. Heeh, Gendruwo. Saestu niku. Ning asline kuwi jagal Bilawa ngono kuwi. Nggih nutupi men ora disenengi karo si Kencaka karo Praupa Kenca mau lho. Oh, ngoten. Heeh. Kula So sampean tanggap Pak Likur tanggapan ora? Pak Likur. 24 tanggapan apa mboten nggih? Mboten ngertos. Ora ngerti. Lek ora tanggapan, engko nang omah nyetel YouTube. Nggih. Ya. Wah, Lakone Wirata Pawa. Anu badhe dijak. Lho melu Terus ora lakone Niken Salindri. Ora apa-apa lek longgar melu ora apa-apa, Nduk. Ning Ngawi. Ayo, ning Ngawi. Oh, nggih. Engko ya ora tak bayar wong kowe piye caramu lek golek sawiran pokoke. Iya. Alah kula niku dibayar amtok pun seneng kok. Bah, lek sindenene kabeh mentah lho. Mendol. Iya, wong maem tok ora. Lanjut nggih. Nggih. Pak. Ya kan.
Umi karo Niken bareng terakhir. Nano nano. Rasa ngeblong ora. Yo ben kok yo. Ciro lu. Nyanding bisa Cah lurus kok. Ya diaturake langsung ndandut kemawon esuk sore. Esuk awan. Esuk sore tempe dele. Meneng ora. Ya Nduk, berdua ditata sing apik ya njogete dipadake. Ya. Salah siji ana sing dadi leader. Wah. Ya apa ya apa. Yuk, dados. esuk awan ning omah wis ora
Matur nuwun. Mbak Umi saged lenggah yen Mbak Niken ning kono sik. Nggih, kula lek digandengne kalih Mbak Umi niku malah dadi angka 10 lho. Pak. Lah kok iso? Lah nggih kula ndoke terus Mbak Umi angka 1-ne. Oh iya, Mbak ndok ning sik semono aja ngendok sik lho ya. Mesti Maneman. jenengane. Heh? Mesti lho jenengan. Ora aku ngomong lek nganti sekolah ngendok tegese lek ora munggah ngono kuwi. Nggih. Ya berkesenian monggo sekolahe aja nganti ditinggal. Ngono. Nggih, Pak Bagong. Lah iya ngono kuwi. Ngene kan luwih sigrak, luwih semangat. Ha iya. Aja nganti peh kono berduka terus disupoti laler mengeng. Aja, malah saya ngenes kuwi. Iki butuhe rene iki golek panglipuring rasa kok ya men iso kumpul karo kanca-kanca. Ha iya. Iya. Ya Mbak Un, Mas. Tole kok ora melu ki mau tole sindu. Anu sekolah benjing. Sekolah lak benjing. Nggih to. Oh, lek begini ku mboten sekolah, mboten napa-napa dijak. Cara cilikan kula mbok malam lebu tetep melu bapak. Tilem teng mburine bapak ngoten niku. Anggere jam 1 bengi metu sego pecel kula tangi lilir madang. Bar madang wareg turu melih. Nganti tancep kayon. Lah olehe napa terus? Oleh go pecel tak kuwi. Ayo, nggih. Ya, Mbak, yo. Coba suwe ora gabung iki. Ayo. Napa rengu? Nggih, rengu, nggih. Bawa to, Pak. Mbah nggih, mbah kepiye to nganti ra bawa ya ora iso jlengno. Tetep bawa lek sampean. Nano. Ayo. Meneng ngono lho, karo gamelane dhewe ora apal-apal ngono. Nano semono. Sing ngeploki bojo kula dhewe. Lah, ora apa-apa nggo dolop ora apa-apa. Ora apik ngono. So lek Bukesi nyindani Prop Sarwanto ya aku. Iya. Iya, istriku itu. So ning Mbah Mayek ya. Heeh, Bukesi nak kok kiwa kotakno langsung Bukesi kur ketekung. Iya. Malah cekel karo Satpol PP engko. Diantem iki Satpol PP malah. Tangkis. Ya Mbak. Agawe rucite Menika wonten ing angkepareng WA nyuwun gending Tombowati kagem kanca-kanca saking Polsek Sugeng mirsani ngantos goro-goro mangke saking Pak Lurah Bimong. Oh iya, matur nuwun Pak Lurah. Nggih. Nah, wingi sing mayang daleme Pak Lurah Mas Kangko ya. Ya ora apa-apa. Yo nelpon aku ning takon tok Dek. Wis ben ora apa-apa kaya. Ya Mbak. No. Upama munduta ibarat wong nom
Mbak Un apike kaya ngono suarane saiki nurun ning anake wedok. Wah, dijene gandes. Lho, temenanan. Nek kaya melu pentas. Nyaut mike mboke. Ha iya, nek kiwane saut tengene saut mik telu cekel dhewe. Arep nyinden apa bakul mik ora? Padahal buke anteng lho Mas. Lek pas ngantuk antenge. Temenanan kok. Lumampah tanpa Ninoi nano ayo ning madyaning Jaladara jala Nidi nadane merah hino iki amene temagunjing anggen jong neng pagulingan monggo dipun lajengaken garap tayub. Oh iya, mangga Mbak Uun. Ya, Cak, dados.
Nggih. Matur nuwun Mbak Uun.